gocine 1000 teng teng teng. Ini apa dokter muntel koyo ngono apa enek? Gak percaya. Arep nuduh ijazahku palsu. Ora. Obat ya. Diombe sedina sitok. Dadi kapsul iki Sik lho. Iki pentil mobil. Sik enek wae urip iki. perban sing keletan, Dik, sing keletane. Dhewe ning kene iki dapuk apa ngono. Masa langsung awake dhewe ndase melu sapa? Ora mesti ketoprak iki lho ngomongne karo wis ketoprak. Lah ya wis ngerti ketoprak ngomongmu mbok ketoprak-ketoprakne. Wis ngerti awakmu iki dagelan iki lho macak apa to Kang? Pahlawan. Pahlawan opo? Pahlawan dandanane model ngene iki. Pahlawan tahu pentol. Tahu apa lambe. Wah genah macak ketoprak karo masak. Iki kan ceritane sik dawa. Heeh. Awak dhewe sing kene sebagai pemuda. Dakwaane awak dhewe sebagai pemuda. Sing penting happy. Aja sampai mikir masalah apa. Aku tenan adikku. Iya. Ora mung sliramu sing iso bedah ana ing desa kene. Ya aku Kang Aran. Sopo? Sopo jenengku? Sopo? Aku lali. Ya aku Kang Aran, Percel Surya Widarta. Aku Surya Widarta. Ya. Ngono yo Kakang. Yen mengkono awak dhewe seneng-seneng ning kene. Ngenteni sapa sing liwat kaya biasane. Ditakoni mbok menawa gelem kenalan karo awak dhewe. Awak dhewe iso oleh. Aku hanya kamu rindu hangat. Sopo? Ono perawan ayu. Sobat, cukup kamu saja. Kamu saja. Kamu saja. Senang yang di hati. Tresnaku ya mong kowe. Tresno abang. Abang jamu. Dawakno aku ya mong kowe. Saya anget tuku. Sajae gelem. Kowe kok mlaku dhewe ning dalan apa ora roh? Iki aku enek begal sakloron. Awak dhewe iki pemuda. Oh pemuda yang duduk begal.
Apa ora wedi nek ning dalan kok terus? Ning dalan kowe dhewe dibeda sapa ngono? Ya gak takut to, Mas. Pengen kan ganteng-ganteng kaya ngene kok aku takut iki piye to, Mas? Tem. Nyawa. Sik. Nyapa? Lah kok malah awakmu sing oleh? Lah resikone arek ganteng ngono. Bocah rupane kok sapiteng ganteng ngono. Tapi aku mau lek jual. Lho mau piye? Kowe ora ora ceritane. Gak bayar ta? Jenengmu sapa, Nduk Cahayu? Aku? Iyalah. Rene lho, Dik. Jenengmu sapa? Ya dijemput to, Mas. Gak mau aku ke situ sendiri. Mancing ngene iki awakmu kudune ya ngerti. Kono mancing awak dhewe pepet, But. Pepet diengkolmu kuwi. Ngawur ceritane lho. Ngene lho, Dik, kenalan sik ning kene lho. Alah. Kowe karo aku ya, Nduk. Melati, Pak, ambune, Pak. Kowe karo aku ya, Nduk. Enggak mau. Kowe gak gelem karo aku. Yen kowe ora gelem karo aku, bakal tak dadekne cilok. Bakal tak dadekne jangkepe candi. Kowe gelem karo aku ora? Enggak mau. Wis ora gelem karo aku, kowe ning kene ora ana sapa-sapa. Enek wong loro, tak gilir wong loro. Wayahe awakmu gelem ning kene salah sapa kok iso. Sapa kok kowe mlebu ning kene? Enggak mau. Piye? Enggak mau. Kowe ora gelem mumpung sik sepile. Cekelen tangane le. Ayo munggah le. Aduh. Hoi, wani nyenggol karo pasangan. iki lho sapa? Pak. Iki kok mora-mora nonyo ni. Preman. Ora ngono. Sajak playumu kok kaya ngono terus jotosi aku nonyoni aku kaya preman bungur asih. Wes sapa jenengmu lah saka ngendi? Wani prosesan. Kudune sing tambuh kuwi aku. Kowe iki sapa? Kowe rumangsa lanang-lanang dhewe wani nyenggol karo pasangan kowe? Aku mau sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Joko Preceliramu Joko Precil. wis tak anteni ning Taman Kebon Raja malah ra teko jebul malah pacaran karo kae. Aku kesasar, sayang. Piye? Kesasar. Alah ngakumu paling kesasar. Kesasar? Jangan Kok mepet kleru kok. Aku mepet. Kuwi mau lho, aku mlebu ning kene lah aku dibatek-batek. Enggak, sayangku, cintaku. Kuwi sing beda-beda kuwi mau. Sing godho sapa? Lah kuwi mau liwat terus. Lek, gak pengen anu aku to, beda aku to. Lho, sliramu Budha jebule. Enggak. Tenanan lho. Enggak gitu. Aja goro lho. Enggak. Kuwi lho mau sing bodho aku. Lah kok malah aku sing mbok antemi. Hei, kowe apa wani karo aku? Kowe ngejak tanding apa? Tanding. Ngejak tanding akal, tanding akal. Yen kowe wani karo aku, rene maju rene. Yen kowe wani karo aku, mlaku rene padungan. Oke. Ing ngarep aku wis matur. Ngejak tanding aku. Ya ora iso. Ya kene malah tanding nyanyi. Tanding dengkulmu ya kowe nom aku tuwek lele. Kan Yo tem pisan ora bosok. masih awakmu kalah umur. Wani candak tali gocine 1000 teng. Aku sing nyandak didoni cerut bosok. Kudune awak dhewe ning kene jekri awak dhewe preman. Ya yen mani. Pawangan loro. Apa mbok kira terus aku wis mbok candak aku wedi, Aku wis merguru. Aku nganti diwehi donga. Ya Allah, sayangi Bilqis. Ya Allah, lindungi Bilqis. Ya Allah, ya Bilqis. Ya Allah, sayangi Bilqis. Ya Aku yo mengkuwi. anjene ya apik tenan kuwi. Wes tak jak tanding apa? Aja kejak guyon bakal ditamtone Selesai. Wah. Hei, yo, Tukang temi wong ya. Wes rumangsa ampuh. Ya. Rumangsa sekti. Kaya lanang dhewe iso ndilat mesti galigan. Kumlawe tanganku nebah
sirahmu ora pecah takon. Semangat sayang. Jajal. Kok mulai ngomong Mas dasku ngelu. Ambemu. Sing apinem. Berak tenan. Iki opo? Ayo. Kayak kita ngakoni peng-pengan. Kita bejak salaman. Ngono kok jarene kendel. Ngadepi. Sing mbok gaco sing ndi? Maju. Ini, ayo, ini maju. Maju. Lah malah koyo anakku. Wah, slow motion. Kepala aku lho nyapo. Kana kejatem. Ayo. Piye? Aku oh ngejak adu atau sing balung ulet inglet. Yo. Hei, Ora apa-apa nek. tos. Jajal. Kurang latihan. Nek manis sing tenanan kena no. Oh, tenanan. Tenanan. Sikat. Kene nek tak jajale istimewa dikulan. Jajal. Yo. Wes atos men. Sing buri. Sing arep aku sing buri. Sing buri. Sing buri. Ayo lewani sing buri. Ayo sing masih buri. Lah nyapa kok gak wani sing mburi? Nyapa ra sing buri? Sebab apa? Sing buri lho. Ya ampun iki layak loro. Tos. Ya. Woro lek keramike. Yo. Wes ngene wae. Luwe becik sumingkir. Ora iso. Lagi nyapa melok barang iki. Iki nyapa melok. Jaranmu lho. Lakone lho piye? Wayahe perang mau metu mulih. Wayahe perang Mau dipisah, Pak Lurah pun. ampun dipisah Mbak Lurah. Lo patenane kok. Mangsamu aku di. Dipisah ojo. Kula niki pun kadunge Balik aku. balik ning ndi? Balik ning ndi? Wong urung rampung kok balik. Aku dadi lurah ra ono ajine. Lah sing marang niku lho, marang Niku. ngerti-ngerti Ayo, kayu ayo. ngono. Kok dhisik iki mau perkarane apa? Perkarane apa? Perkarane wong wedok niku lho. Lah wong kuwi liwat tak cekel lah kok malah kula ditonyoni kan kali niku. Lah mongko kono sing mancing-mancing. Sing ati-ati dunya nyanyi he. Mbok kira kok pacarku iki wong wedok apa? Oh, lah jebul kowe sing kleru tumlor gawe geger percil karo slentem. Tung kidul geger percil karo slentem. Niku sumber masalah niku. Kowe kaya panggang gawe masalah. Ganteng kok. Lho, Ganteng bebas kok lek. Cobi, Pak Lurah dos pundi nika? Lho lurah lho. Oh lek lurah awakmu. Lek lurah piye to kamu? Pak Lurah. Kowe bola bali wis tak kandhani. Bola bali tak kandhani. Ya desa. Bola bali.
Jenengan naik mboten percados perkaranipun nika wonten saksine. Kaya ngapa nika? Jadi aku tadi itu jalan. Yo. Aku itu Terus jalan. dia nginjek telek lencong. Ngene. Niki wau nek matur iso kaya wong normal, bareng dijamak wong lanang loro malih alon-alon lek. Oh alah wong pakanane sego gethok Aku wis bolak-balik ngomong karo awakmu. Aja mbok terusno perbuatan sing kaya ngene iki. Nggih. Tem Suwun, Mbak Lurah. wis kowe cah loro. Ayo melu aku. Aja gembul wong loro iki. Nggih. Penyakit Yen awakmu gembul wong loro iki ora duwe masa depan. Bocah loro iki ora ono masa depane. Ojo rungono mangane wong. Penyak ora duwe masa depan iki lho. Lah wong raimu kaya kotak amal lho ya. Iya, apamu kaya kotak impak. Gak apa-apa. Aku delok ora apa-apa. Wis, yen pancen kaya mengkono ayo melu aku. Monggo, lo dhewe. Aja gembul bocah iki. nggih monggo. Ayo. Coy. Nggih. Kere iki to. Aja tidak sing hati-hati yen ngerti kok kaya ngene. Aja kebanget. Iya kan. Masalahnya aku lho wani. Aku yang jane wong ngalor ngidul gawan aku wong jaran. Lho piye Mas Bromo? Aku ngalor ngidul kon ngopeni jaran karo bapakku. Mas yo awakmu kulino ngopeni jaran tapi nalur kakek ngono kuwi yo kudune wani. Apa diwaneni lho kono genti maneni aku. Lah nom-noman kudune sing patokan. Aku sebagai adikmu ae sing duwe kakak kaya kowe. Mas iki lho. Umpamane Pak jaran sekarang ora rasa blas iki bisa. Rasa. Lah piye to? Aku kan wis ngomong ning awakmu. Aku iki paribasa nang ngene iki. Pak, jane jaran piye to bocah iki? Sing rasa to jaran. Awakmu ngene iki yo. Mani, enek prawan dibeda aku kabeh wani piye ke bocah pinter-pinter kabeh. Aku ngakoni aku wong pinter urusan buri. Sing penting awan dhewe kendel sih. Kendel wani. Masalah pinter urusan ngeri. Pinter kuwi iso karo aku. Nek aku penting gelem apa? Nyapa? Aku tak goleki bayu-bayuku. Oh. Ngono ya. Aku tak gawa jaran iki mulai. Ya. Tak ngeterne gene mbayuku. Lah awakmu wis gemeter lho. Petho wong ngono tok gemeter. Ndase iki terus. Malah kok ae mancur. Walek. Nah. Sorry bro. Sorry bro gak sempat tutuk. Lah apa nek jarane sepeo iki? Aku tak budal goleki mbayuku. Teknikmu carane numpaki jaran kuwi beda. Beda kaya jaran tenanan. Nak jaran tenanan langsung plek ngono kuat. Nak iki kudune nganggo cara. Jaran munggah sikile ngawet. Oh. Iya. Oke. Wes, lelanono. Aku tak goleki mbayuku. Ya kan timbangan aku ning desa kene wong dinyaki wong. Bang, omong apa ambekanmu mengkis. Ayo. Sikile ngawet. Ngawet. Sikile. Ya Allah. Ceklek. Jaran koclok. Cek. Jaran iki. Sik lho. Iki ngata apa to jane jarane? Aku wis kaya ngene sedih lho, malah mbok sedih lho. Lah iki lho. Jarane iki lho. Iki jenenge jaran joker. Ana jaran kaya macak barang macak buta. Kaya Mbak Yu ngene iki lho penak. Metu sak metu, mesem guyu nyanyi ora duwe rasa susah. Awakmu lagi ngono ae kok susah. Aku mbedina dengane kaya ya susah. Nom-noman loro masa depan suram lapo nang kene, digoleki dulure. Kok gak ono nang ndiae, Aku nang kene Pak, Mbak. Aku ora ngono. Ya ampun. Jin setan priprayangan lho baras patri payang kacang ijo. Kaya petuk demit sapa jeneng mulan saka bakal kok ngendi. aja guyon. Mboten. Dolan lho Yu. Aku ki dolan. Aku kon ngopeni iki lho angon darat. Angon apa? Daran lho. Jiring. Daran golekno pakar. Jangan rasakno ki lho. Mbak Yumu kaya ngono nelongsone kaya ngono, Alah modele. Enek
Kang. Ini apa? Kok iso gini-gini lho. Kowe iki ra ngrasakne, dadi dulurmu iki kaya ora kajen. Kudune iki lho, mbakyumu Prabarine kudune wis arep dilamar wong. Mergo ngerti ning njaba kelakuane Percil. Kaya maling akhir ra sida nglamar. Aku gak maling mbok sumpah. Kok perkara gak maling untung sing lahir aku dhisik duduk dapuranmu, Lek kon terus aku niku sapa masa depanku, Lek ngene iki ya apa, Aku dadi perawan tua ya apa perkara dapuran iki, Ya nesu to yu. Lah dapurane kaya ngene jelas kuwi awakmu ora tau krungu berita, wong kowe ora tau ngrungokno TV, ndelok radio. Yuk. Delok TV, ngrungokne radio. Sing duwe TV-ne sapa? Janane ucul. Wong edan. Ku cerita. Ngono iku. Perkara ingon-ingon sampah ocul iku lek gak Lah kesayangane Dek. kok Jarane balik. Keju. Terus kaya ngono kuwi. Kuni ning jero keju. Jaranmu lanang wedok to? Lanang. Mosok to? Lho ngawur. Ora nek apa-apane belas. Wong iki resleting. ngerasakno dulur kaya ngene awak dhewe iki dulur wong telu kok iso gak rukun kontok, perkara kontok nang rangsa atiku. Aku lah mbok ngeneni akhirnya stres lah. Ya wis, yuk. Ya wis apa, Ya, karepmu apa? Dituturi gak? Aku tak minggat teko keluargamu ora apa-apa. Piye? Aku minggat. Mbok corek kok kakak ra masalah. Kok penak kowe ngomong arep minggat? Kowe ning kene wis enek 5 taun. Manganmu sedina ping 3. Paling gak mangan kuwi sedina hitungane 10.000 ping 3 30.000. 30.000 nek saulan 30 ping 30 sang Pira? terus 100 ping setahun ping 12 ping 9 angel. Hitung-hitung. SD ra lulus. SD ra lulus kowe. Kowe nggawe HP lho penak. Ya wis aku sepurane anakmu aku kleru. Kowe nek sik pengin dianggep karo mbak-yumu kowe kudu manut. Ya aku manut. Aku ngomong apa iku turutono, ya, Ya. Tak kandhani apa kon nganut to. Nek karo kancamu ngene iki gak ono masa depan aja dikonco. Oh iso, maaf. Lah nyapa lho? Kowe iso Masa gelut karo jalan? Masa haus to aja. Ya kok kudu nempel ae karo aku. Ya wis Bayu, aku manut. Ya aku Sepenting sampean aja nyeneni aku terus. Lah kan diseneni ya apa wong gak bener? Ayo, saiki apa-apa lek gak bener kan diseneni. Kudune kok dadi adikku. Satu-satunya adik lek nganut iku ya nganut. Apa-apa Joto senai nek ora iku. Gregetenan. Aku janji tak gak nakal neh. iki ya nelong. Sampai kowe ora gelem manut karo mbak-yumu, aja takon kowe dadi dulurku maneh. Minggat saka makin. Ayo Mbak Yu, tinggal ae. Tite nono kan ya golek perkara maneh karo aku. Pokok gak penting dikan ya. Blas. Aku susi kok. Aku kaya ngene. Dulurmu yo ngono kuwi. Wis Ngene aku lah diseneni karo keluargaku, aku gak kuat utekku. halo Pak. Golekno dokter. Halo. Aku rumba-rumbu kurang-kurang dino. Dokter. Niki kula gadah dulur. Lah niki nembe sakit iki, awake panas. Nggih, nggih. Nganu sakit mriki mangke kula Sherlock. Kula Sherlock teng mriki nggih. Estu niki. Halo. Halo. Kali dokter. Kali Sapa? dokter niki. Halo. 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 Loh ha? Matamu lho. Niki kula telepon. Halo. Loha. Loh ha? Halo. Tes tes. Krik krik. Kowe jane telepon sapa ta mau kerangkring-kerangkring dhewe. Iki lho ben ngrawat. Telepono dokter aku ben diobati. Halo. Halo. Passwordnya. Kok password? 01
Ganul-ganul ampet-ampet tuntung gentak. Halo, niki dokter to? Dokter? Ora bengkel sepeda. Oh, alam bengkel Sing mbok telepon ki sapa to, Dem? Dokter. Lha kuwi ning kono lho dokter. Jarane lebokno Mbanyol terus tak sewaduk. Ngomong ngono. Bu, ngerti kandangmu to? Kuwi jaran apa tekek? Jarang iki. Daran. Jaran kok ndas karo gede ndase. Halo. Halo. Paspornya Ciwalakaci koko beluk. Aku gak percaya karo dokter iki. Paspor yang kedua. Pasport. Password. Pas. What? What? Password. Pasport. Pas. Word. What? Password. Pasport. Masa password. Ngomong bareng pas. Pas. Pot. Pot. Pasport. Pasport. Iki gek lakon apa to? Turun. Tem. Dokter iki to. Tem. Heeh. Liyane iki lah. Sing terkenal ya iki paling manjur paling mandi ya iki. Awakmu wis aja Iki dokter kewan. piye to iki dokter pinter kok dokter. Kowe percaya aku dokter apa ora? Gak percaya. Iki wis teko Gak awak. percaya. Awakmu ngajeni dokter. Apa nek dokter muntel koyo ngono apa enek? Gak percaya. Ya ajen ana dokter iki ya wis teko. Kowe arep nuduh ijazahku palsu. Ora. Tapi aku ora percaya dedeke dokter iki mesti resik gede dhuwur. Lho, nek koyo ngene iki malah koyo onde-onde. Tapi sing paling Aku dokter bonsel. Apa enek dokter bonsai? Pak dokter. Pak, Apa? Wong loro? lho iki piye to? Aku iki mau butuh sampean pil. gregesi wong Gregesi. gregesi piye ngomongnya piye ngomong. Pak, aku kurang. Aku njaluk sama Gemeter nih. wes iki lho. Hei! Nulari iki lho. Iki laku panas. Iki usum irus. Virus. Dalam pemeriksaan harus ada Percaya. Aku gak percaya. Iki kaya dagelan, dokter. Gak percaya. Dokter sing paling mandi ning kota kene iki. Ngono ini. Pak, Ora ngono asistene kok yo meneng ae. aku panas, ngeluh. Iki teklok. tempat tidur iki lho ndi? Katanya tadi Tempat. ada. Ambene ndi ambene? Tempat iki teklok. Ki, Loro. Teklok iki teklok. Iki teklok mari ngono kene iki sok-sok biasanya modot. Solusinya gampang. Gimana? Ketok. Alah. Iki lorone urung genah kok moro-moro diketok iki loro masak. Manuto. Iki sikil Duduk. Sakit. sakit, Pak. Wis loro. Yo wis ket mau. Sakit. Wis loro. Wis. Lah ya wis. Lho, iki piye lagi dokter iki? Tem, kowe kleru nomormu kleru ketoke. Infone ning banner-banner ning perapatan ning plang-plang dokter sing paling manjur iki. Profesor Doktor Kirun MPD Tungtung Gentak. Lho gede. Aduh, hatiku gak penak to, Tem. Manuto, iki dokter sing paling manjur ning kota Daksia ya iki. Apa? Panas. Daksia. Piye, Pak? Pripun? Usus buntu. Lah, urung gak apa-apane usus buntu. Percaya apa ora? Mboten. Percaya. Pak Ron, percaya Pak Ron. Percaya ini Pak Ron. Kesidi. Kesini rono. Kesidi. Panas ya? Nggih, nggih. Ada rokok Mas, satu aja.
panas. Panas. Karo lungguh sik, Lungguh, oke. pemeriksaan lungguh sik. Oh, enggak langsung disontek toh? Oh, diperiksa. Panas. Panas nggih. Udah berapa hari? Sekitar seminggu. Coba badut. Ora mekan lho. Jere panas. Nyapa? Iki dokternya gendeng kok kira. Wong panas sih. Lah wong panas sih nyemet rokok iki. Ya manut to kene ngetese kuwi dokter beda-beda. Yang jadi dokter siapa? Jenengan. Sampean yang sakit. Pasien. Pasien harus percaya dengan Dokter. Profesor Dokter Kirun Tungtung Gentak. Panas toh? Anu pun boten. Oh. Ceritane awakmu panas. Lah timbangane digawe nyemet rokok wong gendeng kok kira. Iki ceritane ngono. Panas tapi semlumut. Mondo. Enggak, dengan duduk aja. Nanti kalau sambil dekat geletak penonton nggak tahu. Oh iya. Kacamataku nih. Dokternya pikun. Wis tuwek dokternya pikun. Kowe lara-lara lho ya. Nggih. Dokter ini perlu penelitian. Iya. Kalau biasanya yang kecil itu banyak pakai bioskop itu. Untuk Teleskop. telesup. Ya, teleskop. Ini kacamata dari luar negeri. Enggak, ya benar Pak Dokter. Dikocok maling kowe. Kok maling piye to? Lara rung ditambani nyolong kacamataku. Kuwi ning dhuwur kuwi lho. Ning dhuwur kuwi lho. Ya Allah. Sesuk aku udunah. Panas, tapi mondo-mondo. Ndak. Oke. Sudah, Dok. Diperiksa Pak. Oh, cerewet ae. Belum diperiksa. Dem. Nyapone. Wis manut to ae nyapo. Ketoke jebolan lawang gendeng wong iki ketoke. Tenang. Gendeng piye doktere yo. Lah pasien ra apa-apa disempret bal-balan kok piye kacane? Dokter sing paling manjur di kota Daksia ya iki. Sida apa ora? Sida. Kowe nek aku biasanya ada telepon ngundang saya. Terus nggak jadi sakit. Nggak jadi mau tak obati. Terus tak suntik mati. Nyapone. Lah kancane wis dipateni anak cilik-cilik. Lah awakmu butuh tombo apa ora? Tojuk Dina, tojuk. Lho, kok dadi Neneng boi. Ya dadi Madura. Ya ngucap boi mun pening beres. Dokter terkenal ki. Bener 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 kok bener bener. Iso omong Madura to? Alah tawur ae. Ngono yo ngawur lho. Profesor Dokter Kirun Tungtung Gentak. Jelas. Sing penalti iki lho sapa? Lah awakmu pelanggaran kok Gawe apa Desal? Untuk melihat sinyal-sinyal barangkali nek THT iku awakmu. Dadi sing Kok iso sinyal? ungu ora. Lah kancane laptop apa HP apa piye kok masang sinyal iki? kan butuh dideteksi. Apa? Sakitnya mulai dari kepala, mata, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki. Nyapone. Genah guru PAUD iki kita. Dandanane dokter ngono lho. Sidom. Iya, ayo saya ndang suntikan ndang rampung. Alatnya dek. Ndang disuntik, ndang rampung lho. Tak lihatin dulu. Jadi dilihat dengan apa? Anu, untuk melihat matanya dulu. Kak. Hei, Nyapone. genah banser mbok jakno. Banser piye? Lah kuwi dokter. Banser kuwi. Biare keprecet. Ini tolak penyakit. Nah. Penyakit teko kulon. Baliyo ngulon. Penyakit teko etan. Baliyo ngetan. Penyakit teko kidul. Baliyo ngidul. Penyakit teko elor. Baliyo ngalor. Tungtung gentak. Dokter iki aku do cerewet ae. Lah iya. Ndang lugu.
Ya Pak tok. Kekuatan kepalamu sampai sejauh mana? Lewi. Sing lara genti awakmu Dem. Ayo. Genti piye wong sing lara awakmu? Dokter itu cara memeriksa beda-beda. Lah iki wong iso lho waras dadi jeleput ndase iso nutut. Pengen waras ora? Tak lihatnya dulu. Dem, Nyapa? iki piye ta malah matane dhewe sing disoloki. Anu, ngapunten Pak Dokter. Apa? Wale. Walek piye ta? Wale. Merit iki lho kok iki malah mbok coloki matane dhewe. Sing ra ketok matane sapa? Jenengan. Sampeyan Lah ya sing tak coloki ya mataku kok. Maksudnya ngeten lho Pak Dokter. Wah, Niki kan dokter, pasien. celok. Jenengan dokter, jenengan gak ketok sing terus niki dicolok. Kowe kok ngajari aku. Dokter aku. Oh, iya. Lungguh ae. mau jarene gletak. Piye? Lihat ilatmu jik apa ora? Ya Allah, dagelan kundang ilatmu cawang. Lah iki ula apa piye ta aku iso cawang iki. Wis tak manut to aku. Nggih, cawang Delok, tak delok Aduh, ngono. pindah liyane dokter iki. Sing paling mandi dienggo tadaksia ya iki. Tadak liwat kok makrotok ngono suarane. Itu Kuwi berarti penyakitmu sudah keluar. keluar apa wong metu teko nggonmu dhewe makrok ngono. Kowe ngentut kok. Saya alihkan di perut saya. Lah kang opo? Kowe jenenge ku percil jero Pak. Pret. Beda dokter, beda cara. Berak. Terapi ini mau. Udah, sempritan lho mbok gowo dhewe. Mbok gowo dhewe. Ya kuwi. Wah, alah. Gua terus tuwek lalian. Duduk. Ya ini. Mangap. Nahan napas. 1 menit kuat. 1 menit. 2 menit. Kuat. Setengah jam ya. Mati. 2 menit wis ra kuat kok sampean ki enak-enak. Pengen mati toh? Boten. Ingin hidup sehat. Pak dokter ndang disuntik. Kosek toh. Perlu analis. Analis apa analis semprot? Sakitnya lama atau baru? Jawab apa sing mbok rasane piye? Sepelan lawas. Sing mbok Dan rasane satu. piye? Sakitnya udah lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Lama? Salep. Oh, apik iki berarti profesional. Udah panas. Panas. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Oh, Mata. mata. Penerangan. Penerangan. Pandangan. Agak buram. Buram. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Ini Baru. yodium. Kalau ini? Salah. Ra duwe kanca-kancamu ora duwe. Ayo. Nek ra kowe karo aku ra iso. Ayo ndang iki. Dok. Kosek to. Cerewet ae. Ayo golek sempritan apa? Ora. Golek apa? Sing nggo ngono kae. Apa? Oh lagi. Ya ampun. Wis tuwek. Profesor Doktor Kirun Tutung Gentar. Jelok. Duduk, adab sini. Ya. Gimana? Iya tetap. Manu tok. Halo. Wongko Kres. Lah ora kupingku malah kaya sondorek. Sama niku wale lho, Dok. Manut to. Sama lho Dokternya siapa? jenengan. Manut to pokoke. Manut tapi lak bosok. Lho. Iki dokter iki kocel kok gitu. Kembung, Dok. Kembung. Luwe. Kene dicelek niki kene. Dokternya siapa? Jenengan. Ayo. Kowe bar mangan
Diesel. Loh, lah kok diesel? Lah ora kok. Wis, Pun. Oke. lungguh Oh ya, sontek ya. suntik. Oke. Pokoke awakmu manut aman. Nyapa, Nyampo. Jare njaluk suntik. Wis. Nih nyampo. Jare njaluk suntik. Kuwi sontek iso sak gedine. Kuwi dome masa sakmono kuwi. Kuwi jane sontek sapi apa menungso ora? Maaf. Setelah aku periksa, kamu sudah kena komplikasi Dilu ya komplikasi. antara penyakit gemar menggambar Demam berdarah. Darah. dan ini kalau yang lain kan buka. Ini tembus pandang. Piye maksudmu sontek tembus pandangnya piye? Maksudmu piye? Nggak perlu nglorotne kathok. Oh, Mergo silitmu elek ya. kan? Pak yo langsung jelas iki lho. Jadi Ayo. iki langsung tek cak masuk. masuk. Pak dokter, kemarin katanya matanya juga kabur, itu apa perlu disuntik Pak dokter? Apa? Matanya. Tetel. Duh, kok sedih tetel. Motone dicopot, diganti motone bandeng. Ben ora iso kedep. Kang manut to apik lu. Apik wi. Api opo? Minta di atau di tangan. Tangan bisa. Loh, tangan bisa bokong bisa. Yang paling mujarab Di mana? nggo nutek. Sip wi. Wah, iki jane dokter ngerti ora to iso utek di Aja maidul. Oh iya iya. Aku nek wis kadung koyo ngene, ora berobat nang aku. Suntik, Tikten ono. suntik mati. Ayo, murep suntik mati. Iki lho wis. Ayo. Tangan maju. Orang tuh kalau mau suntik tuh ya diuyak sih. Nah, Oh! Sing diuyak sing disuntik sing ndi? sing tak uyak mengira Lah mbok suntik kok lali. Wis manut to. Ki njaluk pirang liter? gak sampeyan jane nyontek apa bakul apa kuwi jenenge migas kono. Iki ki suntik Ki njaluk pirang cc ngono. Siti ae penting sehat. Sithik piye ta? Lho, iki lho colno. Njaluk obat apa? Sik, engko ben muncul dhewe. Iki piye dokter iki karepe dok? Lho, biasane utul dhewe wis suntik otomatis kok. Nah. Otomatis apa lagi lah sampe ra ucul reso lungguh no kancane. Nganggone remote ngono. Wis, engko tak jamin 3 dina kowe Sehat. mati. Obat apa sing golek? Leta, Ya ya. Leta. no Mas. Nggih. Obat ya. Diombe sedina sitok. Jadi kapsul iki Ombe sedina sitok. sitok, Iki kapsule iki. kapsul iki. Lah iki dilepone dilokok klek ora ambekan 3 menit. Bongko ngombe kapsul iki. Nek cilik wis kapsul, iki samsul. No. Nanti cilik, Dok? tak bikinkan resep. Ya. Jadi bikin obat ini. Antibiotik juga anti uang, Anti uang. anti duit. Oh iya, berarti ra nggih dhuwit ya. Sih. Wis ya. Urung. Akeh men terus bar sontek ya wis teke obat. Dokter iki sontek obat selesai. To manut to. Perbane, Dik. Tentem iki. Lha kok diperban barang iki lho aku lho ora. Aku ora ngerti karo apa-apa. Ben ra mumet ngono. Lho maksudnya Tolong Dek didampingi, Dek. Dek, Mas Dewi. ini namanya siapa tuh? Kula selentem. Dek selendem ini adik saya. Oh, ngeden. Selendem. Selentem. Dek ngeden, monggo benar. Kepala gak pusing. Kepala gak pusing nggih. Dampingi, Dek, Wis to. dampingi. Awakmu kuwi dune manut. Wis. Iki jane apa iki? Yang sakit kan kepala. Kepala, toh. kepala. Tolong. Iki piye iki jane? Piye Dek? Lha sing lara aku iso. Perbane iki lho. Manut to wis. Lho kok manut piye lho kleru lho, Pak. Lho, Sing lara sapa, Pak? ya sak keneke wong aku ki sak gelemku kok. Iki Wong dokter paling sosial ora lara ya tetep tak ngono kok.
Oh, ditahan ya, Dik, ditahan dulu ngono. Iki ndase radek mumet. Iki arek iki uteke radek blesat mergo mikirke DP omah. Karo kalah karo sing wedok. Sing wedok ra weteng neh. Iya iya. Loh, ngerti lho iki. Ngerti kok. Mangsamu. Pak, sing lara aku. Ben sak keneke kok dadak. Iki. Sing to. Sing lara ki aku, Pak. Iki kudu lara. Lho, lha iki wong sehat walafiat kowe. Nek petro aku kudu lara kok. Oh. Sampeyan piye to wong kudune lah sing lara ki sapa? Wis to meneng penting waras ngono. Lha iki ora nyapa-nyapa lho, ora nyapa-nyapa ya. Kula waras kula. Kudu lara. Mumpung enek pengobatan gratis kok. Wis. Tapi sehat lho kula. Tulung yodium, Dik, yodium. Apa tekan yodium barang? Yodium anyar iki ngono dadi. Lungguh to nang neng. Ya dia manyat niku. Heeh, ki yodium gaya modern. Anu Dek untuk betadin supaya anu Dek tolong Dek betadin obat tabur dadi ngono. Aku ora ngerti aduse adoh ngono. No, wis. Penak dem. Ayo duduk. Aku kok iso sehat ya. Sehat. Ya. Aku wis sehat. Aku gak mumet belas. Infus. Kok iso gak mumet belas sing gumun. Gak mumet sing mesti iki. Ngapunten Mas Panitia, nganu toilet terdekat pundi ya? Ora lungguh tak rusak lho Wengko. Ya gak Manut para? Manut. Ngomong. Betadin kok rasane legi ya. Iki ngentok terus iki. Getingne sesuk kuwi. Apa nek geger dikene nggonku iso ndret. Kurang minyak ikan, Dek. Sampean kurang omega 3. Minyak napa niki? Minyak ikan. Ya ora terus iwak dikene kono. Sik to. Iki pentil mobil. Sik enek iwake urip. Perban sing keletan, Dek. Sing keletan. Apa enek iwake urip lho, Kang? Jarine. Sik to. Niki kula pun sehat to kula. Tapi infus ngono. Engko ben gak kumat mencret neh. Kaya nang anu kae. Oke. Wis. Obate legi ya. Engko nek entek diseni dhewe ya, Dek. Lho, iki jane kuwi to dokter sampean kok iso ngiseni dhewe. Ya sampean petugase kae sing ngiseni. Lho, iki kok iwake nek gedhe iso dipenyet. Penyetan. Sopo iki jane dokter. Duduk. Kula meleh. Lungguh. Aku iki mau nyaluk dokter iki. Pun nggih. Pun matur nuwun. Ada yang nanti kalau saya nggak bisa datang, ini enek perawat senior. Oh gitu. Ada yang merawat sampean nanti sewaktu-waktu infus kurang. Tolong anu Mbak perawat anu sama anu kesapu tangan. Perawat lagi munggah ae wis ayub-ayuben. Wong perawat agek munggah ayub-ayuben. Pak dokter. Iki kesenioran lho iki. Iki mlaku. Lho kok kowe tenan kene? Iki sapa? Kowe sapa? Lho ya mbok. Iki iki. Suster. Halo. Suster Kabul. Suster kok kabur? Suster ya tesi to, Dok. Kowe pengen waras ki senyumane wis senyum. Iki dokter hewan. Oh lah iya ora iso apa-apa karo mangsaku. Aku yang merawat dia waktu kena kasus narkoba. Oh iya. Wis aja ngomongke soal narkoba to. Aku wis kapok aku tak kandhani. Pojok ini Pak Polisi lho nggih. Kamu pengen sekti? Apa? Pak polisi. Pak polisi. Derek pernah kena kasus. Tak- Pojok nang ndi? nyapa? Anak polisi lho. Lah terus nyapa? Aku trauma kata kandhani anak polisi. Trauma nyapa? Aku tak dikecerek ngene karo polisi. Weh, ya ta. Aja sombong. Kowe iki Apa? alumni padha. Oh iya no. Aku no penjara luar negeri aku. Bangga. Ndi? Hongkong no aku.
Penjara Hongkong. Hongkong. Lah iki. Hei, penjara Indonesia ki akeh. Lah apa kan biayaan nang Hongkong. Kok kene wong akeh kok. Sekti. Kok iso sekti? Tampilkan perawat sing sekti. Lho. Ini. Ki lho ngerti. Minummu teh. Iya. Minummu kopi. Kopi. Bapak-bapak undangan teh kopi. Iya. Iki sekti. Umur 85 tahun. Ngombene obat pel prostek. Lho. Ngono. Kowe dokter jaluk tak tapuk oh piye kowe? Biar menarik pasien. Menarik piye prostek kok menarik? Jalanmu. Apa jalane? Ciri khas. Heh, Oh, tangannya asam urat. wong wedok iki mesti ngene. Wedok. Ngene, gak ngene. Wetas. Oh, tas. Iki apa iki? Oh, tangannya ngene. Oh, kiting. Cicing matamu kuwi. Mlaku wedok ngene lho. Loh, iya toh iki. Iki awal dari stroke iki. Lho. Wong wedoke kabeh ngene, wong wedok mosok mlakune ngene. Oh, iya, gak ada ya. Rak kopat kapit Iki iso aku ya. tenan ora to, Pak? Heh? Lho. Iki iso tenan ora? Matamu kudu diamputasi. Lho iki opo suster moro-moro aku saji moto iki lho. Manut awakmu lho. Nek kowe pengen waras, diamputasi. Lah iki opo aku rasa aku sehat to mataku. Kudu lara matane. Lho, iki piye iki? Nek ora lara malah tok culek kowe. Gak iso, gak iso. Kowe kok ganas. Piye? Bar Kok iso ganas men gitu. beras ngombe prostek aku. Oke, duduk di sini. Ya. Tunggu. Ayo duduk kene to. Ben sik. Nah. Tunggu. Kowe iki Ayo kene. aja kereng-kereng dijengkane kowe ya ambruk. Tunggu. Iki jane iki suster kok iso nganggo iki lho apa? Suster ki biasa rek. Rene. Kowe iki ya dibayar ngomong kok, Cuk. Mau kapak nih. Ket maune bledek kene kono. Padha-padha entuk bayaran meneng ngene. Asisten kok. Asisten iki biasa. Oke, nanti kalau ada apa-apa tolong hubungi telepon saya ya. Ya. Oke, ayo anu Nang ndi? Nang ndi? Nang guri. Ngopo? Tak ancup nih. Ya ke belakang kita masih ada yang sakit ada 16. Lah wingi tak mbok obati kan Pak Sotek langsung mati. Wes iki mau nyonteke ngawur kok. Oh sing duyek kene disontek kene kok. Wes manut to. Manut apa ya? Brutumu tak sing disetek. Iya. Wes. Ora apa-apa, gue Wes, kita dari pengalaman. situ. Terima kasih ya, Ayo, Dok. Oke. Ya, wes. Aku tak lihat infusnya dulu. Oh, masih ada enggak? Kok ya angel mentos susu dadi kok ya ngono dadi. Ngono jan yo. Ngawur, susi ngawur wong tuwek sing. Ben. Iki lho iwake iki lho, Pak. Aja mikir iwake nang kamu. Iki pikiran ae dhewe kaya ngene iki lho, kowe klerumu. Golek dokter kaya ngono wong aku iki ora nyapa-nyapa. HP-ku. Wong aku iki ora nyapa-nyapa. Kok iso mbok golekne dokter model kaya ngono titen ana kowe sampe neko-neko kowe. Lah awakmu karepmu piye terusan? Wis kadung ngono. Woro. Awor-awor. Woro-woro iso woro-woro. Woro-woro. Sapa wae Sing panen, sapa wae sing kadasen, gawanen rene. tak emuten. Ngoten lha niku kok. Waten apa? Pengumuman ini ditujukan halayak umum. Bagi yang belum umum, harap mendengarkan pengumuman ini. Karena pengumuman ini hanya untuk umum. Dan siapapun yang belum mendapatkan pengumuman akan mendapatkan toilet Umum. Sampeyan kok umum mulek to, Pak? Pengumumane iki lho apa? Ngerti ya? Ya. Gak pengumuman. Enggak usah. Saudara-saudara, Lah ya ngono lho. bila mana Anda mempunyai saudara-saudara, harap berkumpul dengan saudara-saudara. Karena kalau Anda tidak punya saudara, pasti tidak akan mendapatkan Saudara. Mulek lho. Pak, ngono mutung, alah ngono mutung. Sampeyan pengumumane apa iki ndang diomongne aku ben ro. Woro-woro. Iki wis bosok iki dina iki aku. Mas, Dalam kula niki utusan saking Doro Tumeng
Mula sakit nika, kula niki diutus Ndara tumeng saperlu Nggih. menehi pengumuman dumateng sedu perkara niki. Nggih. Niki kan pengumumannya jam 7:30 lek mboten saged menika. Nggih. Krana sampun kumpul ben aja dadi wong gok. Lho, kok sampean kok ngono terus ya? Ben ngomong kok mbok tak-tok iki Mas piye to? Sampean ki lek sing diomongne apa diomongne saiki aku tak ben ro. Ngono. Ya. Nih, Nggih. Iki lho wis suwe dokter kucruk iki wis. tahu iki. Nih, Nah, iki lho. Pak Cil. Arep diomong iki lho. Tahu. Arep diomong. Rumah ora? Mboten. Kowe iki wedak. Tok. Kotor. Najis mukhaladhah. Padanya aku kiri. Pak Cil, Gimana? ini ada pengumuman. Kowe ya kok. Apa mau? Loh aku gak ro. Gak ngerti. Karo. Ini pengumuman pada hari ini anak dari Tumenggong Haryo Muhammad Sukadir Iya. sakit. Terus Bila mana yang mengembalikan kontak sepeda Scoopy kok iso teko kontak sepeda Scoopy? Kok sih? Kok malah jadi pengumuman kehilangan? ini loh anaknya Doronggong sakit. Hah. Sopo sing iso maras nih bakal oleh ganjaran. Aku sing iso. Ya. Iki Pangdura maca Jawa ya wis. Ora omong. Ojo ngerasani aku tak antemi kon. Oh, kok tak-tok terus. Aku kate ngomong tak-tok terus. Sido ngomong tak kae. Ngomong-ngomong. Sumangga. Nuwun sewu. Ndoro. Iki nek mbok tak-tok gak sido main. Main bakul sate, main kene bakul sate. Bakul sate gondolmu kono. Mas, sampean nggak ngerti mas? Nggak ngerti, iki sopo nggak ngerti? Sapa iki? Ndoro Tumeng Kadar nih. Kadir. Apa kon? Oh, pangapunten Pak. Kau ngerti ganti jenenge wong. Aku iki betenggung, Dik. Metenggung. Aku iki Tumenggong, Dik. Ngomong apa kon? Aku iki Lah iya bener Tumenggong. Aku ngomong apa? Metenggung. Betenggung kupingmu budek iku. kupingmu lho. Wong Temenggung betenggung jare. Keliru nih Nuwun sewu. Nuwun sewu Ndara Tumenggung. Gak duwe dhuwit 1000 aku. Iki piye to gisane? Nek 2000-an iki angel dhuwit 1000 saiki. Kene wis tok wis woro. Pun sampun Pak iya. Wis kabeh. Sampun. Ono sing sanggup. Wonten. Sopo? Kula. Apa ngomong sik wong kok. Urung. Aku tak omong-omongan sik. Ya. Sopo sing sanggup? Niko yang sing irunge mekrok. Sing ndi? Niko Kok gak irunge gak ono sing megrok sing ndi sing iki? Gusti. Eh? Niku lho Gusti. Wo iki. Lho, sing megrok iku megrok kabeh loro-lorone. Niko lho sing modele kaya Kula. Lurung sahur. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan sinuwun. Mbok bilih wonten lepat kula. Nedhi pangapunten mbok bilih wonten lepat kula sinuwun. Yo tak tampoli. Pangabektimu, pangestu kuwe tampan nono. Kula tampi asa kekalih sinuwun. Kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada damel ngicalaken penyakit mengi sinuwun. Ngelambani penyakit mengi. Mugi ndadosaken jejimat kula. Dek, tak kenalno bojoku sing moblong-moblong iki. Aduh iya, Dik. Kene, Dek. Kang Mas. Loh, iki yo perlu dikenalno. Wong pemain, Dek. Ya iya, Dik. Kang Mas. Aduh, Aduh, Dek. Bojomu ndi? Iki. Iki wong delok. Oh, dudu. Iki lho rene, Dek, rodok rene, Dek. Niki lho Kang Mas. Apa, Dek? Putrane niki lho pripun?
Ya kok dhisik kan aku yo perlu ngomong mbek awakmu, Dik. Iki awake dhewe ketemu mek bengi iki tok. Sesuk lak gak ketemu. Ya pengen nyekel-nyekel wong jenenge bojo. Wis tuwek kok yo sing gamel. Alah. Kemayu. Iki anakku apa anake awake dhewe iki lak loro, Dik. Yo. Iya, Mas. Makanya kita tambakno. Aku ngenekne. Aku iki ngenekne sayembara. Sayembara apa, Mas? Lah ngono to, Dik. Ayo, iya. Aku jane kepengin megat bare. Yo kate tak megat eman lemune, Dik. Golek sing model ginuk-ginuk ngene iki gak ono saiki. Gak ono. Lho temen, sing ono arek cilik ding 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 ding. Aku gak doyan aku. Seneng aku lak sing Sinuwun tumenggung ginu-ginu. Tanggung ginuk-ginuk. Adir. Ngene ya. Sapa sing iso nambani anakku? Niku angsale napa? Tak pek mantu. Weh, tok tok tuk. Bareng ngene iki ora dikentongi tuk-tuk-tuk. Berarti Wis ta. yen saged lho ngicalaken menika penyakit dadi mantu jenengan. Iki yo apa iki? Sinun. Kabar. Iki sapa kok meneh kaya ngene iki, Dik? Mas. Lah awakmu mlakumu kaya ngono. Panjenengan. Panjenenganipun kok ya kula saged ngicalaken penyakit anak jenengan. Tenan. Saged. Iki mau pengumumane nek sing iso nambani apa sayembarane? Dipek mantu kalih Ndara Tumenggung. Dipek mantu. Nggih. Pundi? Sing saged pundi? Sing loro. Nggih. Sampean. Lho apa aku iku? Nah, mesti loro to, mesti. Oh, loro-loro. Awakmu mau wis sinau to karo dokter mau. Wis. Pae ngene delok dhewe. Iku sing cilik, nek sing lemu iku loro tapi kadang-kadang iku. Sampun moto. Pokoke nek duwite gak ono loro nek. Lah nek duwite gak loro, ngene. Gak loro. Pun. Mas. Yo. Aku iki tumenggung lho, Rek. Sing loro sapa, Pak? Kalau anakku. Oh, alah dudu Apa sampean. aku kok netet-netet iku? Ngene. Lu mangsamu petik apa? Ibu. Oh, enggak. Manut to, Nak, manut. Pertama. Enggak kene kok gol. Piye? Pertama piye? Awakmu iku jane ngobati apa arep Iki ngobati. Wah, ngobati ku sing halus. dokter pulite dokter Kiron tung dentak. Kang, aku tak mudun sik ya. Wis korek. Iki kula selak garing. Nyantai, Bro. Santai, Bro, santai. Kon dadi opo iki? Santai kecap wae. Sakno rek. Pak, iki. Aku gak patek yakin nek dukune iki. Gak ono liyane ta. Iki jupun liyane to gak Frekuensi niku penting. Niki penyakitnya gendeng bocah niki. Turunane bapake. Lho, berarti bapake pripun ngono ku? Bapak iki turunane sapa? Turunane sapa? Bapake. Bapak iki turunane bapake. Bapake. Awakmu kok ngerti nek aku tau gendeng, Dik? Kuwi genah iki. Frekuensine. Iki jane dukun tenan apa ora to iki? Wis to. Mesane wong tuwek lho Mas. Dek. Iki piro? Balanku ada 5. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda. kok malah nyelot temen anakku. Balatus balon hijau. Hop. Kira-kira atasane. Kanggo ora. Jenengan ngertos iki napa? Palu, Dik. Pusaka. Kok dhisik lah. Iki apa? Kaya ngene kok pusaka takon opo iki napa niki, Dik? Palu ngene. Manut kali tabib Loh. Pusaka. manut to. Sampe lho apa iki jenenge? Ganden. Pusaka. Idumu nyemprot-nyemprot rene idumu iki. Manut to. Pusaka Pak iki, Pak. Yo, Napa niki? pusaka. Palu. Balik nono, Dik. Aku wis kadung ngomong pusaka tibake palu. Dat.
Lho, Wis, nak kali niki mesti ngertos. Niki saking segara kidul sik ngidul. Ngidul maneh. Ngidul. Ngidul maneh nang ndi wong wis entek dalane. Australia. Buh, niki kan keturunan kanguru. Kanguru. Australia sik lewat maneh. Enggak, kok ngono mandek. Entek. Kosong-kosong entek kok ngono. Entek apa ning dine? Ora tekan Dek. kelatan. Assalamualaikum salam. Aja dipalu anakku. Ora dipalu ki mau diturun tek. Iki diapak-apakne sapa apa? Gatel. Gatel. Waras. Napa niki jenenge? Napa jenenge? Iki pusaka. Palu. Waras. Ampun. Tulung bojoku kenen gaten le bojoku. Kang Mas kok ngoten kok karo bojone mboten pareng ngoten kok. Iki lho, warase kalian iki. Lah timbang aku. Yo. Assalamualaikum salam. Pindu marat apa marat bisa. Tapi Itu ngopo? Jokono ya ora apa-apa, mono nirane iso nduk duwe ngukur sik ra apa-apa. BPKB disebeti ora masalah. Lho, malah utangan. Wong donga kok tekan BPKB bareng. Pancen dongane bang plecet iki. Donga Mesti waras. Waras. Pak, abot. Pak, kok iso ngene iki sebab HP opo? Sebab HP opo? HP opo? Tak ngene tak. Lanyal. Kere. Urung. Gurung mari. Niki waras niki. Angine tok banter koyo ngene ya. Wes. Dik. Piro iki, Dik? Waras. Kosok waras. Iki bapak iki lek nyambung anake kok tenanan dipepet-pepetne. Tuwek bareng. Rek mumpung ono kesempatan Yo ngambung anake iki biasae, Pak. Nek sing ngambung ya bojone. Bojone wong wis bosen aku. Wes. Sing tak geloro iki. Loh. Lah kok pindah rene? Pindah. Ora kena lara dipindah kemo. Pindah nang wedhus ngono lho. Mas iki to Mas. Iki salah sing ngene iki enggak masalah. Mesane Mas nono. Oh iya. Sehat. Pun. Sehat. Ora mungkin nek. Matur nuwun ya. Iya. Bapak. Matur nuwun le. Iya ora apa-apa. Iya. Yang mangkono Doro tumegong. nuwun sewu. Jenengan ngadeg. Aku itu ngucapkan ojo longgo aku malah dilosor le. Iki jane wedhus-wedhusan kok Model piye? Doro tumegong. Saking bungai anakku mari. Nggih, Doro tumegong. Yo. Sapi niku sing dikuku keluane. Nek menungso dikuku omongane. Sampeyan ngomong apa? Yen to aku iso marasne anakmu ape mbok dapne karo anakmu. Kok dhisik? Re, Dalem. Bu, rene. Kok Iki bocah iki anake wong gak duwe. Rupane yo gak patek ganteng. Yo, irunge mekro. Anake dhewe iki ayu. Nek entuk iki aku rugi. Kayak ono duit sing akeh. Yo kono pirang juta njeluke? Kok juta miliar? Miliar. Yo. Stop! Aku wis krungu. Sabar. Lambemu kono kuwi. Sabar. Awak dhewe kudu nglakoni. Aku mos ora duwe bocah-bocah. Aku ora butuh duwe munyok-munyok. Sabar dorong Mas. Sampeyan nesu aku iso dilokne munyok. Apa? Munyok sampeyan dilokne munyok. Lapor nesu pancen aku koyo munyuk lapor. Aku lho ora duwe. Aku padane wong cilik klak-klak lu nggo kuti kelan dislontek-lontek tapi lak dadi penguasa aja kono kuwi bangsi. Sabar.
sabar dadi cah apik sabar. Aku lho nulungi aku. Dituku. Latihan dadi cah. Ambene ngenyek sampean Mas, dituku. Wong Dinyek menungso aku kaya dinyek ya apa? jarene kaya Aku kaya bener. Kan ngomong ngono. Iya, Kaya asu. iya. Matur nuwun. Mas. Ora nesuwi. Nesu. Ngene lho Dik ya. Aku nek nesu mbek wong, ya asmaku Kumat. Lah terus niku pripun? Cukokno dhuwit iku lho. Hei, aja ngomong Kowe duit. tak kai dhuwit. Ora iso. Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem. Duit tak buang ora kanggo ning nggonku. Wis pokoke kowe gak dadi mantuku. Kowe minggat to ae. Sampeyan aja ngono, Pak. Hei, tumenggo. Ranti wani karo aku. Ani, aku wong desa paling basan nang duwe apa-apa. Nek aja ngono ki kelakuan. Sabar, awakmu proses dadi cah apik. Syukur aku gak gelem mantu kowe. Ngerti? Kang Mas. Ana apa? Lah niki yogane cantik. Ayu lah kowe. Gusti Bupati, sampean kok mendadak? Mesti nelak yo kirim surat apa telepon dhisik. Apa kok nganggo kirim surat barang yo? Lho yo gak apa-apa. Gong Aryo Kadir. Napa? Aryo Kadir. Jenengku dikeki Haryo saiki. Lho, awak Temenggung kok. Oh, Temenggung niku Haryo. Nganggo Haryo. Mboten Temenggung Kadir ngoten. Ora nganggo Haryo ben ndak gak. Tapi sing apik dikeki Su Kadir. Oh, Haryo Sukat. Ah, Nek gak. enten apa? Iki mau aku ki pinuju liwat ana kene kok ana rame-rame iki ana apa? Enten rame-rame. Anak kula niki lak lara. Ha. Kula ngene sayembara. Ha? Sapa sing iso nambani anakku? Tak kawinno. Bareng saiki tak delok. Ah, kaya ngene anake wong gak duwe. Sing iso nambani. Tak kei duit gak gelem. Ha. Tak kei apa? Iku jenenge awakmu ingkar janji. Ingkar janji apa? Lah nek maune wis ngedeke sayembara sapa sing iso nambani iki bakal dijodokke. Lah iya. Kuduwe ya dijodok. Kudune dijodokno. Nggih lho Kang Mas jenengan ngoten niku jenenge ingkar janji wong jarene mau lek sapa sing iso nambani anake arepe dirabekne kok jenengan ngoten jeneng boten pareng lho Kang Mas. Gak gelem. Gak apa-apa ingkar janji. Karone awakmu kok nampik karo iki. Lah, tak kandhani Pak Bupati. Apa Mas? Iki wong desa. Wong gak duwe, wong melarat. Aku lak isin aku. Awakmu ora ngerti sakjane. Lho, gak ngerti. Ora ngerti sejatine iki sapa to? Ngerti ku wong melarat. Wong gak duwe. Iki ngono. Percil. Ngomongnya wis do ngerti Pak. Wah, iki percil iku. Wah, iki anake kodhok iki. Iki kok Apa sih? ora ndang rambu-rambu. Apa? Iki ngono tenane putraku. Anakmu. Bener. Aduh. Yo le. Aduh jaluk ngapura le. Wis kene ae le. Apa katamu? Anake wong kere. Menika putrane Pak Bupati. Iki klambi to ngene bapakku. Ngene. Dadi mantu lho Kang. Kok dhisik ngene bar main tak balekno, Dik. Oh, aduh, Dik. Kang Mas. Yo urane. Dipecat. Iki anak Romo. Iki dadene juru kunci. Kula nuwun lho. Adekku sing Ora iso. Ora iso. Aku CEO. Ayo, ora iso. asok lali karo Bayu. Ora iso. Mbak Yu apa? Aku mbok seneni tok. Ora mungkin aku gelem karo awakmu. Kandha katresnanku lho, Berita Dek. kehilangan apa? telah ditemukan bayi kecil. Aduh. Lagi sak jaranku kok wujud kaya ngene. Dulur. Ora iso. Aku ora duwe dulur kena kanker. Lah sing ora duwe. Eling aku dulur. Ora iso. Iki Bayumu lho, aku yo Bayumu lho. Tak dulurku mong sitok ya Romoku. Si Sentot Harsono. Kowe kan niki anu anake Cao niku. CEO. Yo, Aku dulur. Mbak Yu. ora iso. Romo. Kok kabeh-kabeh dulure sapa iki? Awake dhewe iku sak keluarga wong papat, mosok awakmu lali, Mas? Iki apa jenenge adik dhewe sing paling. Iki sing ragil. Ya ampun, ya ampun.
Mang mulo iki lho nyapa iki lho. Aku dadi seksi mau. Wis ora dadi jaranan dungkruk. Aku dadi seksi. Iki mau mbok usir. Mbok usir mergo Jare sapa? pas lali. Aku mbok usir. Pas kilap pas Sing nakal. sapa? Mau Latihan drama Mas mau. Lah apa? Iki mbok jare mbok corek teko Romo. kakak. Piye piye piye. pun ngeten mawon. Nah. Serene niki niku mandange kula niku tiyang sing iki mandange kula niku tiyang ora duwe. Ning kula mboten napa-napa. Iya. Kersane wong iki sing penting legowo. Lagi ngoten ta? Ya, Nggih ta? iya iya. Mboten usah kula pikir, mboten kula pikir niki. Mas aku dinyek karo iki. Dinyek karo iki. Di. Aku kancamu iki mau jajal lho. Jajal wong-wong iki. Sing penting sampean yo ngono, Pakde, Pakde Girin. Pakde Girin, Pakde Girin. Pakde Kadir. Sampean lak ngomong kuwi dikene anake yo dikene aja ngingkari janji. Iya iya, Kapan-kapan aja ngono nek. aku nyeluk ngapura, Dik. Wis to ojo kuwatir kowe nek dadi mantuku tak bukakno toko besi tua, Dik. Yo. Kok iso ngono? Kang pun Romo, ngoten Romo kula Romo. Jin. Loh, aku tak mudhun sik ya. Wis kowelet iki lho. Bosek Iki ini awake sik. sampeyan Wis, wis lho ngene. niku anak sampeyan entu anak aku lho. Nah, pokoke sampeyan Durung ya. Masa nyetrum. Aja nyetrum kok aja. ngene ya. Sampeyan iki Nek Jawa. wis itu dadi mantuku, sampeyan gak usah modal. Kowe ojo ngetokno dhuwit. Lah terus Awakmu ojo ngetokno dhuwit. Lah sing ketokne sapa? Aku yo gak ngetokno. Lah sinten? Lho njaluk sumbangan wong-wong iku lho. Iki apa nek? ya ora. Asine dudu dokter. Run, waras Run. Tak omong kita, rokokmu enak ta. Pakde. Ora tau rokok yo jajal rokok bareng. Pakde. Sokor. Mbakone mbako sing mangklek kok. Iki mbako apa iki? Es teh. Sampeyan mudhun, sampeyan sentek, sampeyan sentek. Es teh. Sampeyan mudhun, sampeyan sentek sinmu sentek iki garek penjelasan. Yo matur nuwun tak mudhun sik. Mudun Wis kowelet lho Kang. es teh. Ora urusan. Tetep ning kene. Sesuk ning brondoli dadi ning ngene iki. Es teh. Pun, pripun iki? Sampeyan mudhun, sampeyan. Golek tambahan honor, Mas. Mudhun. Wong tamune ra nyawer blas lho, Mas. Wis, mudhun. Pun, pripun? Darat. Diputusi? Romo, pripun? Mula besok meneh kuwi aja sok sembrono. Inggih, Kanjeng Bupati. Dina Nggih. dipedahe anake wong ra duwe. Nggih. Ning nek kowe wis janji, Nggih. kudu kok Tepati. Nggih kula nyuwun ngapunten nggih. Kabeh niku saking kelap kula niku. Kelap. Kelap lho basa. Lah sing bener Romo. Kilap iso kelap. Kula ugi ngaten. Iki cangkem-cangkemku dhewe yo ben. apa? Kula ugi ngaten Pak Sendrot, menawi kula pun nyonya percil Romo. Pak iya jenenge Sendrot lho. Romo. Bupati. Ndara Bupati. Sentot Widato. Rikala riyin kula sampun nyonya Mas Den Mas Percil menika ning kula niku mboten gadah niatan, kula ikhlas saestu ngopeni Den Mas Percil menika. Ya ngono, kudune kaya ngono kuwi. Nggih, nggih. Yen ngoten nggih. Kabeh iki wis genah. Kowe wis lila anakmu entuk anakku. Nggih. Tegese wis ora ana perkara sing Boten wonten Pak kari Bupati. goleke dina sing apik. Nggih. Kanthi didongani sluman. Selumun selamat. Ya, Cok. Lho gak dituk-tuk arek iki. Sapa nek? Betul banget. Wah, Apa nek iki wis arep penutupan iki lho. wis luman selamat. Slumun selamat tungda. Tung Metune wong iki jebule. Urung bar, Mas. Wis bar. Kate golek apa? Iki pun closing, Pak. Pengumuman dari rekan-rekan Banser. Ada apa? Malam ini haul Gusdur ke-16. 16. Serius. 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 Malam ini guyon maton. Nggih. Untuk besok malam, tolong maju. Malam ini di depan Museum Islam Indonesia. Kiai Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Haji Hasyim Hasyim Asy'ari. Mulai to, Le. Wis mulai ngomong bang. Derek pindah gon.
Rong bar ki. Nyapa ngurusi kuwi iki lho, ngurusi iki lho. Kae arep mulai kok. Wis ta. Iya. Mosok anak sakmono nyuwun adik. Ya lagi malah nusul. Ayo, iki lho. Pengumuman bagi masyarakat Jombang, kita ucapkan terima kasih kepada semua panitia dan para remo yai, Bu Nyai yang hadir, panitia semuanya atas kerjasama malam ini yang hebat. Berhubung malam ini pementasan drama Soka Percil CS sukses, ki sing perlu dicatat. Besok malam Bisa dawa neh. ora enek apa-apa. Oleh dinteni serius. Yuk, terima kasih luar biasa yuk. Bareng-bareng masih bersama Drama Soka. Coba. Yuk, bareng-bareng sinenya ke sini. Matur nuwun, Dani nuwun. Rama Yai. Yai. sedaya. Anak pekatan kesempatan yen kula sakadang kepareng sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalepatan kula sakadang kiwon agunging ses samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prasetyo kula Ewalis Iksan ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisan sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asesanti sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.